ora wong ya. Lah sami nemu nang omah kurang. Bangun. Bangun. Nggih. Lah sami nemu enten. Mbok golongan dhewe. Pak. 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 Ya, buat ternyata nanti. Nyumbu. Ini diambil deh. Kalau dia ada budi. Ora ora aku golongan dhewe. Kok galak tadi deh. Serah kula. Ayo yo ora kok galak minta to. Galak aku repot kowe. Galak impor. Panangan iki sing gilek kok koyo. Bocah sampe lambe ngilu ora dikandani yo. Ya, aku pola, aku ngapain kowe. Secara aku ayu, raimu minus dadi mundur. Ayo. Iyalah. Wong ngono ayo percuma ayo nek jomblo ya padha ae. Sak jomblo-jomblone aku cek pandang santri. Sek. Kowe ngomong aku jomblo emang dirimu gak jomblo kok? Nyek. Piye to iki? Karo aku wis. Lah piye? Ya jelas jomblo. Podo wae. Ya tegak wong wis tak perjuangke mulai wong liyane.